jagung guys. Iki ketok aneh kaya semut lah kacangkrek iki. Kaya diprutes iki lho. Nek kuwi ta prutes. Semut apa jangkrik ya Ndra ya? Nek kuwi. Diprutes iki nganu paling jangkrik. Jere Mandra. Pupuknya. Duduk marah ini. Tapi lor kono oke apa Andra? Sing didukiri cangkrik. Enggak kan ini. Sulam ini. Oh, sulam. Loh, orang sulam iki? Ini kan di Ibu diciri terang. Oh. Bubuk ini apa Ndra? Apa? Ini bubuk ini apa? Piye?
Lho sing iki wis. Wis di Mas iki. Sing iki. Ora, kuwi wis Ndra. Kuwi. Oh, karek. Kuwi wong gitu, kuwi mbek kuwi tok Ndra.